Iki cang gleleng, duk deng sama ladeng, duk bis sama kubis. Ayo, sencaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut ta. Parap. Weh, Gatot Kaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tabasan ana sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mulanti ning bana aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejawab. Ayo ngejawab. Ngendel kene iso mabur sawangan. Muga ngayomono marang praja ing amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu ing Ndarawati dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu. Rayi para ing amarta ngaturaken pasegan, panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula Koko Prabu, pangayoman kula Koko Prabu ing Ndarawati. Kalau ngok-ngok-ngok, muningin yayu. Sekarang kau bongkong rauh sing mana pun ini ngorokoin Ndarawati. Dupi kalau tambi timbalan ini pun kadang kalau yayu Prabu Dharma Kusumo. Asumam bagini pun yayu sambun lo tambi ya karyo bongkong rauh sing mana. Namun kemarin kau kalau ngaturakan putih astawani pun ini ngorokok kunjuk ngesopadu yayu Prabu. Kadang kalau yang ngamar itu yayu Prabu Dharma Kusumo. Kulo cancang puca ingwe ini dumawa ing wijang, urma keting werdoyo. Saya sedang dadosaken cahya nur cahya daging ngerah kayuan mboten langkung kasih cakno anggen jengan di kolenggah Koko Prabu, Koko Prabu Ndarawati kawlon pun sampun mboten kirang prayogi pisuwani pun ini ngerokok Ndarawati dinten sak mangke menika Yayi Prabu Dharma Kusumo kadang kula ing amarta. Sembah aku katur ngersani Kresna kakangku. Adimu jadi pati ngatur ke sembah kelawan Kresna kakangku Ndarawati. Werkudara ya. Dimas Werkudara. Kresna kakangku wi. Yen peranganing para nayaka punggawa padha ngatur ke sembah kelawan pun kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun kakang. Luwe-luwe Yayi Prabu Dharma Kusumo ngaturake sembah kelawan pun kakang ya tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun kakang. Nanging aja lara atimu Werkudara. Yen to siadi ngaturake sembah karo pun kakang ora bisa nampa sembah ing Yayi Werkudara. Apa aku nandang luput, apa aku nandang kleleru? Yen pancen aku nandang luput tumraping Kresna kakang kudu sapa ing bakal ndak sandang? Aku ora bakal suwala. Waton Kresna kakangku paring dawuh sebab apa dene ora nampa lawan sembahe Werkudara. Werkudara? Iye. Lumahing jagat kurping langit ki wis padha prisa. Ora ana ingkang wajib nampa sembahing siadi kejaba amung Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrah kita semantah nadyan dewa wae ora bakal kuwagan nampa sembahing Dimas Werkudara. Lah kok kadingaren temen siroka dangku panenggak ngatur sembah kelawan pun kakang ing Ndarawati mengko gek-gek sawise aku nampa sembahmu ana lakon ingkang tumanduk marang pun kakang mula tinimbangane mengko ana apa-apa ingkang ndak rasakake sembahmu ora tak tampa nanging nggenepi minangka dadi kadang werda ing mesti maring pangestu kelawan kadang taruna Werkudara sembahmu ora tak tampa ning pangestuku tampanana Werkudara ora sudi ora sudi perkara apa. Wong tua ora gelem nampa sembah bocah. Tangeh lamun pangestune wong tua daya nono karo uripe bocah mau. Klebu Kresna kakangku. Aku ngaturake sembah lahir batin teko kowe ora nampa sembah Werkudara.
upama pangestumu tak tampani ora ana dayani apa-apa. Mula sing gedhe pangapuramu aku ora sudi napa pangestumu. Jagat maisan iku bener wayahtur jagat Perkudara. Nggih. Ya wis yen to pancen kaya mangkono nadyan rada tida-tida. Rada tida-tida penggaring pun Kakang sembahing Perkudara tak tampa, tak tampa. Ning perkara lahir batin aku kurang ngerti lho. Ning sing wigati tak tampa. Mula pangestune pun Kakang tampan ana Perkudara. Wene ngono kapan-kapan tak jumpuki. Kosek pangestu kok kapan-kapan dijumpuk kuwi. Pangestu ora bakal bosok, pangestu ora bakal mampu. Kowe nampani sembahe Perkudara kanthi ora lahir batin. Mula pangestu tak tampani yo apik, ora yo ora apa-apa. Kadangipun Kakang Yayi, peranganing Pandhawa lima cacahe mau ingkang banget nabet ana penggalihipun Kakang njaba mung sira ing Dimas Perkudara. Yen to pun Kakang pepanggihan lan kadang-kadang Pandhawa mongko tanpa ngajak gegojekan lawan sira Yayi rasane isih gutang. Mula iki mau satemene ora lahir batin menipun Kakang ngandhake kaya Kang sira tampa Yayi Perkudara ya mung betheke kanging pun Kakang ingkang tan bangkit pinambeng Perkudara. Sembahmu tak tampa pangestu tampanana. Bagegem dadi aki jimat. Ora liwat prayoga gak nunggu mulenggah Kresna Kakangku. Perkudara kaya wis ora kon kepenak pratanipun Kakang ing negara Ngamarta. Nadyan ingkang ngrayu madu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna tak tampa pangestunipun Kakang tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecok nanggen jengandika lenggah. Ya ya Janaka. Wis ndak tampa kaya kura-kura kepenak pertanipun Kakang Negara Ngamarta. Kula ngantrang sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Koko Prabu kula ngantrang sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tampanana kembar. Iya kula pundi nggo jimat. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca. Asu ingin dados napas, asap ingin dados riwe, Koko Prabu. Mugi keparung amba barono dateng yang rayi ngamarto. Dini rawu paduka ingin sengkan-sengkan datan po pepoyan. Upami alit utusan gandek sak kembaran. Agengipun utusan ayoko ing Dwarawati bilih rikelenggan sak mangke. Paduka badhe keparung rawu wonten proje ngamarto. Saestu kuna diang rakit oroto kencono tinarik kuda wolu. Kinarya metuk paduka Kanjeng Koko Prabu Durawati. Kancing utondo bektinipun kadang taruna tu meraping kadang merdo Koko Prabu. Koko Prabu Durawati. Yayi nuwun sewu. Menawi wonten pangandika paduka ing kados mangkaten menika kala wau, estunipun malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing Raka Durawati. Tuwuh tandha pitaken kados pundi Koko Prabu ngemuti bilih. Sawanipun ing Raka Indrawati wonten praja ing Ngamarta menika mboten sanes kejawi namung anuruti dhateng Nawala ingkang sampun kula tampi. Wondene surasaning Nawala menika kala wau bilih rekelenggan sak mangke ing Raka tinimbalan sawan wonten praja ing Ngamarta. Kaselak anggen kula bidal saking negari Indrawati daya-daya praktek negari Ngamarta wigatosipun enggal saged cumadong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Ingin mekaten Yayi gandeng sang mangking koroko sang pun kemarang suan wonten proje Ngamarta doyo doyo kula nedya nganglungaken jonggo nilingaken karno nedya mastuti sabdo tomo paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa dene paduka Yayi Prabu ngrawuhaken mboyongi sowanipun ing Raka Indrawati kepareng amba barono dateng ingkang koroko ingkang sejati kula nedya nganglungaken jonggo nilingaken karno mastuti sabdo tomo paduka Yayi Prabu ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusumo. Hanjra hinggang wis witurung. Kasiring samirana mrih. Sekar ka
Supi dateng lampan ingkeng nedeng kelampah apan keporo saistu kulo ingkeng ngamboyongi dateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sarono kulatur nawolo wonten Bojing Durawati bilih riklenggan sak mangke kulo suwun paduka keparang rawuh wonten Bojing Amarto Koko Prabu jagat wisaning Bathara Yayi malah sak mangke gandeng sampun wuninga dateng suwanipun ing Raka Indrawati. Nanging kang Raka sampun kemarang sowan wonten ing Datul ya Projing Doro. Ngamarta dinten sak mangke menika. Daya-daya kula nadya nganglaken jangga. Nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu. Wonten paridamel menapa dene paduka mboyongi dhateng sowanipun ing Raka Yayi? Inggih, Koko Prabu. Namung paduka Surya pepajaring manahipun ingkang rayi ngamarta. Pandhawa menika mboten saged lumampah. Tuhin boten saged ngumrembyahaken asta menawi boten tinuntun dening paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati inggih krana paduka minangka dados kusiring para Pandhawa imbanipun Pandhawa menika Kreta lan jaranipun Kreta lan jaran menika mangke boten saged lumampah menawi boten kinusiran dening paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati kados lampan ingkang kelampah dinten sak mangke Koko Prabu. Wonten pun dimalih kula nedya sambat dhateng lampanipun para Pandhawa mliginipun rayi Ngamarta kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang tetela Surya pepajaring para Pandhawa. Hayi. Mugi keparang ambabarana. Sajakipun kok mengko wigatos teka mekaten miyos sing pangandika paduka Yayi Prabu Ngamarta tumunten kababarna kula nedya ngangelaken jangga nilingaken karna. Inggih Koko Prabu. Mboten kadosa dinten sak mangke menika manah kula goreh tumuli rungeh kodeng sutaning manahipun ingkang rayi Ngamarta bingung bingleng ing atasipun kula menika jejering nalindra teka manah kula gampil goreh namung babakan pasumenan Koko Prabu watawi sabta ari ingkang kepengker kula menika nyumpena wancinipun ing wanci syukra kasih nalika semanten ingkang raya lampah sare narite sesemek ron raja ngola bebantal boto sarembak mboten kanthi kanyono-nyono nampi sasmitaning jawata medal margining pasumpenan tanpa sangkan paran nalika semanten ingkang rayi nedeng nite baita lelayaran dumadaan tanpa ngertos sangkan paranipun ingkang rayi sumurup pusaka Ngamarta tetiga cacahipun kendhang kapracondhang mboten wonten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun pusaka menika kala wau sak kendhangipun pusaka tumuli wonten pagebluk ingkang tumanduk wonten ing praja Ngamarta kathah sesakit sanggaring para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo malah sedaya tetanduran sami alum manggagang aking
boten saged tukul angrembaka woh-wohanipun. Akaryos miris manahipun ingkang rayi ngamarta dumadakan tanpa kanyono-nyono rawuhipun Kyai Semar Badranaya ingkang persasat Mangku Sanghiwang Candra Akarya Padang Swasana Negari Ngamarta tumuli ingkang rayi ngamarta guragapan saking nindra Koko Prabu sasmitaning jawating mekaten menika kala wau miturut paduka Kanjeng Koko Prabu mengku sasmita ingkang kados pundi Koko Prabu jagat asane ngubutur wayah tur jagat nila dalah nun sewu yai menawi paduka Yai Prabu nyuwun pirsa babakan sumpena ingkang sampun dipun lampahi dening paduka Yai Prabu dhateng Raka ing Darawati kula nun sewu kula menika namung menungsa limrah jernyatanipun kewajiban kula menika mboten angon cek wujuding impen menika babar pisan mboten kewajibanipun nata Darawati menika minangka dados ing para kadang Pandhawa kula menika minangka dados pujangganing para Pandhawa kula menika ingkang tansah angulati dhateng sak tingkah lampahipun para Pandhawa mila kula nuwun sewu menawi sawanipun ing Raka ing Darawati wonten negari Ngamarta menika namung di kadhawuhan supados angon cek impen menika kala wau nuwun sewu sepisan kula mboten pono babakan pasumenan angka kalih epeh temen ing atasipun nata Darawati menika nalen drogong ing Dwaraka keroyo-royo sawan dhateng negari Ngamarta namung dipun caosi babakan carios pasumenan paduka Yai Prabu Ngamarta Gresna kakangku Werkudara piye yen ngono kena tak arani kogel kagelan penggalihmu kogel kagelan penggalihku perkara apa katon banget nggon matur ngersani barep kakangku rada sugal pengendikaning Gresna kakangku mung perkara barep takon babakan impen Gresna kakangku aku saiki tak takon karo kowe kowe takon apa Werkudara pujangganing praja kuwi pegaweane apa wae pujangganing praja kuwi minangka dadi paran para tegese paran pitakonan yen ngono apa bareng kakangku kuwi kleru yen to bareng kakangku ora ngerti apa werdine ngimpen tumuli takon karo pujangganing praja Ngamarta Yogi Kresna kakangku ing mestine kuwi menehi keterangan sing cetha monggo babar impen mau apa werdine apa aja malah rumangsa kogel kagelan pikirmu yen kowe kogel kagelan pikirmu tegese kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta yen kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta kena tak arani ora netepi kewajiban kanthi lahir batin kosek to kosek aja kesusu yai pun kakang ora bakal selak ning pun kakang kuwi ora ngerti tek liwering babakan pasumenan tegese pun kakang kuwi ora pono babakan impen Kresna kakangku Werkudara piye saya aku tak takon karo kowe dapukmu ning praja Ngamarta kaya apa lho dapukanipun kakang minangka pujangga saliyane pujangga akeh kang padha nyebutake yen tomon kakang kuwi kusiring para Pandhawa Pandhawa kuwi kreta lan jarane yen kreta karo jarane ora gelem mlaku dadi kewajibaning sapa dadi kewajibaning kusir kudu nglakokake kreta lan jarane yen ngono saiki dadi kewajibanmu kreta lan jarane lagi nandang susah mergo bareng kakangku entuk impen sing kaya ngono wekasan gawe goreh rungeh penggali bareng kakangku teko kowe minangka dadi kusir ora budidaya piye supaya padhang kahanane bareng kakangku satemah kreta lan jaran mau bisa mlaku kanthi becik meneh apa ngono kuwi dudu tanggung jawabmu kuwi lah blai kan ora blai iki nyatane kaya ngono kakek tuduhno sing sak nyatane impen mau werdine piye yen pancen kowe ora iso merdekke impen wah ora ana gunane nggonmu dadi pujangganing praja Ngamarta jagat isane ngubut ora wayah tur jagat ya Werkudara iya yen to pancen mengkono ora ketang klungsu-klungsu yen melu udu rembug pun kakang bakal ngoncek impen kuwi mau ya para kakek aja ana yai nun sewu pasumenan ingkang sampun linaman dening paduka Yai Prabu menika istripun wonten magepokan kaliyan pusaka negari Ngamarta ketitik nalika semanten wonten salebeting pasumenan mboten ngertos kengkan paranipun pusaka saking paduan pusaka tumunten nalika semanten negari Ngamarta ke taman pegebluk saged waluya pegebluk menika kala wau
wonten madani Pak Sumenten rawuhipun Kyai Semar ingkang bersasat mangku Sangiwang Candra. Yayi, lelampah negari ngamarta menika mangke badhe nampi pacoban ingkang wonten magepokanipun kaliyan Semar Badranaya. Namung semanten sampun ngantos pitados kaliyan babakan Pak Sumenten mergi Pak Sumenten menika mujudaken satunggiling sasmita ingkang Cina Krabawa dening titahipun perkawis leres lan boten menika gumantung anggenipun sesa-sesa kapitayanipun piyambak-piyambak. Mekaten Koko Prabu mlenging sang menika Yayi. Dinten samangke kula suwun kanthi sanget sampun ngantos pitados babakan Pak Sumenten menika kala wau ing langkung wigatos langkung prayitna ngatos-atos langkung prayitna ngatos-atos sebab trubusaning satru menika mboten kok namung saking Nalendra Manca Negari utawi tiang liyan kebrayan nanging dinten sak mangke menika trubusaning satru menika mapan wonten ing kiwa tengen ngandika piyambak mapan wonten ing srati sratinipun Nyai Prabu Darmakusuma piyambak mila kedah langkung prayitna ngatos-atos ginakaken permana jati sampun ngantos netra lair kemawon Yayi. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya Pungung Porto kuro reka kiri-kiri Pronang gono magawiyo gelar Jaling pasi makan agung. Nalika semanten sama midang atakan pangandhanipun Nata ing Darawati tuh Nalendra ing wicaksana wasis. Tinampi Nalendra ing amarta Prabu Darmakusuma. Mekasanan dadosaken sengkel penggaling Nata ing amarta Prabu Puntadewa mila nglenggahi kanyut minangka wardu. Bantu tujane wegantin wardu jana mangeca ngenang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru gegir jaba piyak ngarsa tangepe ngurus e bal ponamu apa to kang dadi darunane. Turan umatan soko krangke gajah medho soko wandilan kejawi namung utusan saing karang kadembel nenggih putra Kilurah Semar Badranaya ingkang wragil Kilurah Bagong ingkang wantun minggah Datulaya mancat wonten niti nerpepek nerpepek pindha soto metarangan Hakarya jingak kang semya mulat mangurbae pura kawula iki kanca piyak-piyak ana daya minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan
layungan loma langkung tumalong rumambat wetian semukang mawur raras koko prabu dereng antos paripurna anggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika mboten pangling kados wanipun panakawan mongko panakawan Bagong sowan pun negari Ngamarta Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngala. Yayi. Najan dipunmenapno Bagong menika tansih panakawanipun para Pandhawa. Mila dinten samangke kula aturi nimbali menapa ta wigatosipun dening Bagong sowan pun sapadha Yayi Prabu. Mestinipun wonten wigatos dening atasipun namung sak derajatipun panakawan kraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kasih cak wanggen jangan di kolengga. Kulo diandangu datang suani pun Bagong. Iya, yai, kulo senangga akan. Ponokawan Bagong, Podorarjo sak praptamu, sawisi asu ingin dadi napas, asat ingin dadi riwe. Ponokawan Bagong, Rarjo suanmu, ponokawan. Nun amit pasang kaliman tabe tinebena wiladune dumawaing tawang towang sinuwun linepana ing tulak manu keparang kula ngaturaken sembah sing langsung alon-alon aja kesusu-susu anu we sumung kemeng pangabekti kula kunjuk ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong dak tompo pengestuku tanpa nono kula cancang pucaing remi Bagong nun nek ora iso basa ki rasa basa kula cancang pucaing weni wo weni to weni ora remi ora ngerti kula cancang pucaing remi dumawaing kiyu-kiyu. Ora kena kuwi. Nggih, nggih. Kula cancang pucaing weni dumawaing wijang. Nah. Rumekting werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep. Kula nun. Sampun boten kirang prayogi. Sopo ingkang dadi kancamu Bagong? Kula piyambakan mawon sinuwun kula nyucak kendel. Iya. Nggih. Prayoga nunggon mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen mlambiaken sampun Gusti Prabu. Iya, Bang. Nggih. Panakawan Bagong padha rajo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng. Bekti kula kunjo sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestuku taman ana ya, Bagong. Ngene iki nang ya. Aja kurang ajar lho. Terus kok nirokke suarane Kresna? Men supaya kula niku ya semangat ngoten lho. Panjenengan niku lek ngendika renyah. Carane krupuk niku bar dintas. Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya, Bagong. Iya. Lho. Anu nggih. Penak nggon mulunggo Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu Bagong. Ha nggih wis ngonten mawon malah penak. Aku Podorarjo sapraptamu Bagong. Pangestunipun Ndara Werkudara nering sambingala Ndara. Yo. Prayoga nunggonmu ngadhep. Kula ngaturaken sembah. Tak tampa pangestuku tampanana. Ayo nek iso dirokno gedene swarane Werkudara. Bagong. Lung. Biasa mawon nang. Kau sampean gede tenane suarane.
Sama niku rasa gede raming suarane. Iya, prayoga no. Nuni guys, sangat anggen kau dah jagan jimat paripe. Bagung, Podorarjo sak praptamu. Pengasuh pun Doro Jano, kau wilujeng bekti kula kunjung gede. Iya, Bagung. Nggih. Kau pun sama Toro rawu tengkarang kadempel. Iya, akeh. Kewajiban kasatrian Bagung. Wah, jan wis. Mendring kula macet. Sampean boten rawuh niku. Anggere ditekani mung kula tinggal ndelik. Iya. Pono kan Bagong Podorarjo. Pono kan Bagong Podorarjo. Pengaturipun Ndara kembar, Ndara kula sedewa wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestu tak manono ya Bagong. Nuni nggih sangat anggen kawis dadaken jimat paribe. Kira ora Bagong sami wilujeng. Weh lah. Siti. Inggih, inggih. Selamat tek aku, kowe selamat to sehat to kowe dadi abdi ngamarta. Pengestunipun sehat, pengestunipun sehat. Syukur, syukur. Adimu sing lemu kuwi jenenge sapa kowe? Kula pun Bandriah. Heeh, lali aku. Kowe ya sehat to Bandriah? Pengestunipun wilujeng Mas Bagong. Wah, jantangku mboten kepanggih. Ah iya ya. Karang aku ya orang aranane negara Ngamarta. Nggih. Nomormu ijek ajek to? Tasi ajek. Heeh, kok tak kirimi gambar meneh ya? Ya? Nggih. Sing asik. Oh, beres. Aja kuwatir pokoke. Senengane kok kaya ngono lho, adik iki. Ora apa-apa kuwi. Pono kawan Bagong. Kula wonten dawuh sih lho. Apa sebabnya dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan moro gage matur marang panjenenganing sun pono kawan Bagong. Samun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengaken matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol binunteling ron kelapa. Apuran ta mbok bile wonten lepan kula anggen kula ngunjuk atur sopan duka sinuwun Prabu Dar. Moku sumo kaya ora dadi ngopo Bagong ing ngangka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kiai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Ngene nggih. Lah bapakmu ya kene. Ngaten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Najan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan pirsa piyambak to bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lahir pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya, Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arepa Allah dikaya ngapa? Bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis taun-taun. Pinten-pinten puluh taun. Dadi abdi tanpa gresula, dadi abdi sing tuwajo dateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong, mekanten nggih. Sak banjure piye? Pada suatu saat. Nggih. Kuwi tembung apa Bagong? Waduh niki tembung modern. Sampean sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Cerita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi? Teng Sentrong. Mboten medal pitung dinten. Kalih simbok. Tapa kok wong loro? Mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngonten niku tapa karo simbok pitung, Mbah. Bareng metu saking Sentrong, bapak niku terus pucet cahyane. Merga entuk sasmitaning dewa sing sajake mutawatiri. Terus telung dina bapak mboten kersa dhar, mboten kersa ngunjuk.
terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk gareng ora nyeluk Petruk sing dijeluk kok aku. Aku lagi gak percaya karo gareng karo Petruk. Bapak ngonten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo gareng karo Petruk? Soale gareng karo Petruk lagi wae mbaut kredit RT ngono. Mlaku ora percaya karo gareng karo Petruk, kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, Sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning Senthong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya ngutawatiri le. Ngutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe menan. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah pirang dina saka saiki, mbah pirang sasi saka saiki. Ngamarta ki bakal ke taman Pegebluk ingkang gegirisi. Oke, para kawula ingkang esuk lara sore tekaning mati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak. Tenan aku ra goro. Bapak ngendika wonten niku. Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyane kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke daturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandhet kula. Aja, aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi sananane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. Telu cacahe. Napa mawon, Pak? Siji. Si, catetane meneng kene. Siji tumbak Karawelang, loro payung motha. Payung tunggul naga. Payung tunggul naga sing angka telu pustaka jaminan pustaka jamus lima soda pustaka jaminan utang jamus lima soda niku telu-telune kudu tekan Karang Kadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dungani srana pusaka telu niku Pandhawa iso uwal saka bebaya Pegebluk. Neng piye karep omong apa niku lho. Ananging kok dadi neng ananging nek sampean mboten maringake, ah nggih sampun. Monggo mawon kula men diutus kali Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun, dene ora ya mboten apa-apa wong kula ya men dadi utusane Semar. Ning nek Pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Urkudara, iya. Piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Ora sadha tak walang ati. Pusaka telu menehno Bagong. Bedi gowo Bagong ning Karang Kadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ke Taman Pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng bae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing kudu tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna kula cunduk kalian panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. Kembar piye? Iya kula nderek kok Prabu. Inggih, kok Prabu kula nderek. Bagong, dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Ah, niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet saknyet kok. Kadang kala bapak niku ya sok ora mandi ning kadang kala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula. Penrawanging netra niku mendhuwur. Kalih omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh,
Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal piye? Aku lho ora apal ya nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon iku ketoke Bathara Ismanto. Sapa? Ismanto. Jaidan Ismaya. Ah, Ismaya. Kok Ismanto? Ismanto iki bakul dawet. Ismaya, kita iki sing ngendika wong rada alus kok suarane nek bapane ku ora pengendikane kasar. Ngoten iki. Nek niku suarane rada alus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak. Neng sing ngenjingi bapak. Sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya, Bagong. Nggih, mula monggo nek aja diparingke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Rabu, wonten dawuh ya, Jin. Menggapa duka Kanjeng Koko Rabu kados pundi? Nun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka tiga menika kala wau, tumrap kula kedah dipun petang. Liripun kados pundi? Nun sewu. Nadan Semar menika panakawanipun para Pandhawa. Semar menika abdining para Pandhawa. Nanging nun sewu, Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatir raos ing manah kula. Menawi menapa ingin dipunaturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka tiga negari Ngamarta anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi gayo derajat ing langkung inggil menika saged ugi kelampahan amun nun sewu mboten teges kula menika badhe ngias dhateng Kakang Semar namun nun sewu namripun titah menika kedunungan lali kedunungan supe tuan kedunungan lepat mila kedah ngantos-antos menawi ngantos pusaka tiga menika luar saking para Pandhawa pusaka tiga menika mangke dipun beto Semar kekiyatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa Semar saya gadahi panguwasa Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan menika ing kula ajri Yai Prabu. Sewu kok ana swara rapi nak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburi kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngomong kata-kata iki? Hah? Kene ora ana sing ngaku ah, babat habis lho iki kok. Nek nitik suarane cilik iki Genandara Werkudara. Wis. Ngawur. Oh ya udu. Ndara janawa. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng Yas karo bapakmu ora Bagong, ya aja salah tampa. Ning niatku mau ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo Narsing Ganep ing atase derajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ing bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka telu. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat limasada. Nek kudune Semar arep kepengin ndandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya lah kok dadi kongkonan kowe. Mongko kowe iki mung batur kowe mung gedhi bal 17 kowe iki mung panakawan. Nek nganti tumpang sanggon mumbaya pusaka telu iki mau apa ora gawe geger cilik pusaka ilang. Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta. Mula kan sangka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu Bagong aja kesusu. Aku ora ngarani yen to Semar kuwi ndek gegayuhan liyane orang. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati sak apik-apike wong kuwi tautate nandang kleru sak kleru-klerune wong tautate nandang bener kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemuruh dat mula kudu ngati-ati. Oke. Cekak gampange sampean maido harus mana ta cekak gampange sampean
Maido karo gegayuane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat Batur. Ngono ngono ta? Lho. Kuwi mung panyokro bawa nanging ra durung sak tenane to. Asas aku kanom. Paduna kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat carane kowe ketunggan pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka telu, Semar kepengin uwas saka derajat Batur. Ngono wae rasane dadak tau bung-bungke. Bagong sing sabar dhewe. Ya ora iso sabar. Aku nek iso ngene iki ora iso sabar. Semar dunake werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar ngomong pendhawa pirang puluh taun. Tau Semar njaluk undaan bayar. Tau Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur. Tau Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tau. Ora tau. Semar lahir batin nglakoni lelakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat, rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur, ora urusan. Wong nesuwi bebas. Wong edani bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora usah dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus nyajiman maca ta ora. Nek Semar kita ngomong ya. Ayo iki sing sang Hyang Bathara Ismaya, biyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kok dadi titah kaya kowe-kowe ku. Hah? Ora kok dadi kowe ora basa kowe-kowe. Nesu masa basa. Nesu kok basa kuwi wadhu. Punten dalem sewu. Kula tak medal Jawi. Kula nek pamen wani kula tak bali teng Karang Kadempel. Kula wis ora piye-piye pokoke. Koko Prabu kados pundi? Menika mboten prayoga kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka. Menawi saged Bagong badhe kula tungka kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng negari utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten paring dawuh melu pun Kakang Sewawi kula dherekaken. Saurupan mung drajating ponokawan parandine Bagong wong jujur Bagong ora tau apus-apus marang bendarane najan solah bawane slogal slogol nang yen tobat kejujuran antarane ponokawan telu Gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas, banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka telu paringno. Paringno marang Semar. Mergo Semar wis tanggap marang Sasmita. Yen ana negara Ngamarta bakal ana apa-apa. Bisane ora tumomo nang negara Ngamarta. Kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus nyang jimat kelima soto. Ucap kacarito nalika semanten
ngraosi pusaka tetigo tumbak karo welang miwah payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat lima sada. Eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindra, Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang. Mila panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Mijil saking pagedangan pusaka-pusaka tiga ku mleyang sak nginggiling Datulaya nuntuti pelajaring Kilurah Bagong. Sedewa teko banjur ngadep ngarsaning pun Kakang. Nun sewu kok ora, Bu. Nembe kemawon Kakang Mas Jodi Pati ngraosi bilih Bagong menika panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa kok Prabu mboten nyumurupi? Nyumurupi kahanan napa, Sedewa? Pusaka tiga tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat lima sada. Kula tingali kumleyang wonten sanginggiling Datulaya malah sajaipun nungka lampahipun Bagong oh Prabu. Werkudara, nggih. Yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimasena? Pusaka telu wis melu kelawan Bagong. Rasa dadak ditututi pusaka telu hai panggraitane tan prabeda kaya menungso dasari kedadian saka menungso saka Nalindra, Nalindra sing padha salin wujud dadi pusaka. Iya Dimas, kanthi cara mengkono barep ora usah sangga rugi sakpurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel sowan ngersaning Semar Badranaya. Iya iya Dimas, pun Kakang mung kari manut. Kang mengkono yayi tatanan panggaring para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi perangan antaraning Kakang Prabu kelawan panakawan Bagong. Lan tak jaluk siadi kudu ora kena ngrekake para putra supaya merawasa lawan Bagong. Lah ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggap katresnanku kabeh. Iya Dimas, Sedewa kula temari ngadhawuh bubarno kang padha sibo ingsun kundur kedaton kawula nonton istakan dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Sedewa purna gatining pananggilan sang nulis kundur kedaton jeruk sangking dampar kencana kinampil gambaran gading kadiraken sanggaring perubahan jadi manggung ketanggung Joko Malolohoro ingin sami ngambil pacaran yang keprabun kawis dengan saking mandro tindaknya Sri Naranata katinon saking mandro kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau. Bantu rata
busa manjemun gupit sanggar sangarup nenonggan toko campur aliku semantan noto doro wating awis sanggari poro putro pandu pating bleber pating corot gotot trito melutakan ikaratan Cemadung dawu. Wah ingkang putra ing Jakarta wonten rondor Cemadung dawu. Pakde eneng apa Pakde? Pakde Ndorowati kok ngawi sanggane para putra sajae nemu wigati. Mbah Barono karo putra-putramu kabeh ono wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde? Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalanmu. Antasena dawuh apa Pakde? Waktu dina semengko pancen kowe tak klumpukake. Ingkang wigati ku tak blabari sejatine lelakon ana ing Datloyo. Senajan dimasetyaki melu sowan para dunia adoh, parane kula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datloyo. Dri, mila ingkang saking mriku kula Cemadung dawuh kok ora bu. Jroning perembugan Datloyo negara Ngamarta mau, nyara widhekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yai Prabu Darma Kusuma. Durung ampung Bapak Anglayoni jujulan usuli. Sowane pono kawan Bagong ing nalika semono ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Ngamarta bakal kelaman pegebluk. Akeh para kawula ing isuk lara sore tekaning pati sore lara isuk ketiwasan. Lho iki. Mula Bagong
tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa boyong marang pusakaning Pandhawa telu cacah itu Mbak Korowelang Payung Tunggul Naga sartaning pustaka jamus piyang jimat lima sada. Nadan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku meneng wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lajeng para Paduka Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karakadempel. Kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone boyong pusaka mau gagar wigar mergo digondeli karo Nata Ndrawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi cara ngapa-apa. Mula kang saka kuwi Setyaki Bagong golek ana. Ngendikane ketemu aja entuk bali marang Karakadempel. Mengko mundak ora prayoga kedadeane. Nggih, ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayi benjang menapa? Ora kentang sambung obor celok lintang tu menika mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa atun menapa dipun paringaken purba wasisa wonten astanipun ingkang rayi. Setyaki. Kena kowe piloro Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen nang ati kateman kaya mengko-mengko mundak ora prayoga. Lah rak ngoten tekesipun anggen kula tumandang mriku mboten tido-tido. Iya, pancen mengkono. Mohon gage mangkato nyuwun pamit tambang pestu. Gatotkaca nyuwun pamit tambang pestu, oh Prabu. Lajeng putra Jangkar Bumi nyuwun pamit tambang pestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih, anakku kabeh. Gatotkaca tur Justiak. Di karunan ing kaswa sedo sang kondo asrat mojo ong ong long long lalu mangulati suryo mangrangsang ong kok dengaren aku arlungo tok candet pak ondo seno iye kamu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Heeh, terus mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur. Karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani saklungane Kresna nututi Bagong pusaka telu ya kuwi Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga pustaka jamus klima sada. Oncat saka pagedongan pusaka. Lho. Pusaka telu oncat saka pagedongan pusaka, Pak. Yo. Nek ndi? Metutke lakune Bagong. Pusaka telu mau kedadian saka menungsa, kedadian saka ratu sing digdaya. Mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Kena tak upamake yen apa kang dadi kekayuane Semar kuwi murni lahir batin ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono, yo. Mula kowe tak candhut kowe aja ngestokake dawuh Kresna. Terus malah kowe tak dawuhi. Dawuhi apa? Belanono Bagong. Aku ya. Nggon aku diseneni Pakde. Nek kowe diseneni bapakmu Ndrawati, mengko wadula karo aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong wong ora salah, Bagong wong ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki. Diwenehi purba wasisa
yen Bagong berguguk utawa watut tegese Bagong arep dipulosoro. Sithik akeh Berkudara tau tate nampa pangudange Bagong, aku tau dimong karo Bagong. Yen Bagong nandang loro, aku yo rasake loro. Yen Bagong kenapa-apa, aku sing kapitunan. Mula ngrasak melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe mbelanono Bagong ning tak jaluk nggonmu belani aja nganti kawistara. Oh iya, iya manut, Pak. Dadi aku iki ora melu Pak Dindorowati ning ngestokke dawuh Bapak. Kowe mbelanono Bagong. Ha iya, aku ngestokke dawuh Bapak. Yo. Mangkat mbelanono Bagong, ewang-ewang ngono, mesake. Wah, kae pono kawan. Kae abdi ning Amarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki. Yen Bagong bakal terus bali, bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab yo, ngestake dawuh. Ora sang kuwatir, Pak. Taiwangane. Nek panjenengan arep nyikara karo Bagong, kok Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janjine nek ana apa-apa iki to padone Bagong kowe sing tak ajar. Yo wis beres, Pak. Yekawi sanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto wisanggeni moyo Wisnu Pratinto kena aku mulai ngomong bapak tenan kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok sinuwun Darawati kok cubriya karo bapak. Mongkon niate bapak iki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke Taman Pegeblug. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat bangkat srana kenggonan pusaka telu. Walah, alah bapak iki nek gelem sugih iki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki kan biyen ya, ya kowe Kresna kowe. Sinayang manggel. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung gagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesu mbok dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbang wong iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Ning nek ora tak laporke, Ha Kresna arep bungai. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, ha wis cilaka, Semar elek. Wah wis aku iki dalam suasana berdiri di persimpangan. Yang bersama-sama sulit jan wis ning menah luweh kowe entek obat pirang-pirang ya luweh nek ora tak omongke bapak ndak tuman bae Pak lho kowe dipaido karo sinuwun Darawati Pak perkara kowe ora trima masalah iki rampungno karo sinuwun Kresna bae Pak. Delora
tukang pukule wis teko iki. Bagok. Anu nggih. Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho, biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niku kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagok. Nun, kuwi arene ndi? Ajeng wangsul. Bali nanti. Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi jeneng Kanjeng Koko Prabu Durawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu boyong pusaka telu ora kelakon mergo dihalang-halangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antarane bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha cungkrah. Mula dina iki aku kon koyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali, tak jotosi. Ngandel ora. Wis, Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane ki diokokani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah menah. Hus. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kaya dikethake. Rumah saku kok repot temen to iki aku. Wes dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Mergo kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat sarana alasan Negara Ngamarta bakal ke Taman Pegebluk terus nyilih pusaka telu. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Lah niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dolake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasah nendi-nendi. Nang kene wae rasah sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ya. Mula kula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mungkin perkara niki men dirampungke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Senjaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep kanggo menang apa? Sampean duwe godhong sing kuning kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Nek gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora kowe lah wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Lah ora wani nang kene. Mboten lajeng wangsul. Ajeng wasul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Senjaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampean niku mbah paribasan gelut bendina tur ya Senopati. Bang kula ajeng wani karo Ndara Senjaki niku antuk nggih menang napa? Manggagas to. Cebol gaya wulan wutonge tong lintang ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampean durene glundungi mesti memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Wis ora prayitna Ndara Senjaki wis ngadeg. Mulih, kula ajeng mulih, rasa mulih, kula ajeng mulih. Dies. Kok tegel ya karaku? Asem kok metuke cafe ndasku. Wah, lha nek ngono pancen wis. Wis aku kesa njombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ra mung Senjaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega.
ora bakal iso ilang ning gari ngemplok. Mesthi tekan ning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karang Kadempel dijur-jur nang negara Kamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Dono ketemu Linmas, mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagus. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya, perlune apa? Kuna aku bloko. Kuna jeng Wadul Semar. Wadul bapakmu jis. Lagi tangane saya gede. Mudar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Areng apa? Wadul bapak. Mergani wadul. Bapak duwe niat nyirep pageblug teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka telu. Tumbak kono welang payung tunggul naga pustaka jamus kelima sada. Terus kok dipengin kalih Ndara Kresna ati kula lara bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka telu. Oh, terus ambaran niku kula nesu kula terus bali metu ring niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. Lho, paman Sencaki. Ya anu nggih. Ngopo paman Sedaki? Nyegat kula ra entuk bali. Ning kula pengin bali. Terus diantel sirah kula. Jis ngoten. Asem kok. Ora siap e kula. Lho, nek siap wani apa? Ha ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wes ora-orane iso ngampet le lara to ya. Terus piye? Lah terus sampean mriki aja napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawuhe bapak. Bapak siapa? Loh, bapakku. Bapakmu siapa ya? Loh. Kok tak tonyo lho malah raboso. Anu, bapake sinten sampean sinten e? Eh, Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara kan dikawri pun. Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, ngomong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Mengkresno sing sajae golek-golek perkara ngono. Dara werku dara ngendi kana? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti alambe ati kula. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika Sencake nika mang jotosi. Wis. Nek aku jotosi mak cilik senyaki aku wani. Ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus kowe maju meneh. Bapak no, Mak Cilik Setiaki. Kowe iki ora-ora edan to? Lho. Kok malah ngene iki edan? Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathok. Dis ngoten kula klengkangan candhak, sira kula jebles kene mah brek. Kula madhep mriku diantel cengal kula dis. Kula niku wong ajeng mlayu kok maju meneh sampeyan ngono to? Sik to, matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya, wis genah. Terus lek arek ewangi piye? Nek kula tekan iki wis mati, piye ya? Iki nek dienggo nek omong iki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wah. Luar seneng karo bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngerdingke kowe ha ta? Ora iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri. Wirawiri dengkulmu mlocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan semua aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni kowe diantem ora krasa lara, pate ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane? Ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Saniki? Iya. Metu pundi?
Metu cangkem? Ora sedeng. Metu ngendi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba ning kene. Nek rada jenes lho, Gus. Wegah kowe ngampet ambegan. Ngesan iki? Wis. Aku tak mlebu ning awakmu ya. Kene aku wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ra ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu kowe dadi wong digdaya. Slamet dar. Lah ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali. Lali kan bisa lali. Yo guys. Wis gawis. Ing tiba kan tebayuat maca ngeling ana risang. Ngeling ana risang satra wiratam tama. Wis kok. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut e. Mpun mlebu? Wis. Mlebu, wedian. Teng awakku lho. Ora mbrenjel. Iya. Padahal sampean gagah kula cedhik lho. Aku rak badan sukma, nganggo kupang lemunan. Oh, mekaten. Iya. Nanging kowe diantem Mak Trisnya ki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndas kuat jeblas ki lemah sik. Ternyata ora kroso edan gleleng iki. Eh, sayo. Sencak yo aja meng kowe sak marot tuamu wontenan kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluyan liyane napa iki? Keluyan liyane napa? Keluyan liyane sak karo karo ngopo-ngopo iso. Mabur? Iso. Tenane iso. Nek mabur carane sikile gedruke lemah ping telu. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping telu. Weh, yo tenan ya asem kok. Wah, wis geleleng tenan iki. Wis wah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ra ono gendenge. Wah, ngandel ora. Waduh. Aku nek ora diculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, oh bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wis wah, waduh. Edan gejlike pirang-pirang. Nek medhun pripun iki? Ya mikari medhun ngono wae niat ati medhun. Oh nggih. Dun. Landing. Ya. Wah, guys iki nek ta kula tak bali ngono. Lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula ya. Kae dirampungi sik. Oh nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane? Ngampet ambegan. Terus ngledak ngono wae ora bablas. Weh. Ngene kejegluk. Ayo tratapan e. Ndar antasen iki sok ngapusi. Ku nek ngledak duwok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh. Weh, lah tenan e. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang. Wae lah waduh telone gedhe-gedhe tenan iki. Iki apik aku ambles bumi nggawa karung telone tak panen ning jron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja ah mesake among tani among kismo. Jam. Wah, bajigur nabak sapi teng.
Nerani sih, wela, wah sarean iki kuburan, kita iki, wah lo, kok madem ngetan, pedio, ben omong-omongan terus jajari ya, nerat tak benak iki paling iki, jadi ini sok disiksa iki paling disiksa iki, wah, gimana sih, garip balung sok, wah nasiing, si buto iki. Wedoi, kumpung meneng wae. Moah, rapi. Jedela, ya mabur. Medul meneng, ambles bumi. Jedel meneng. Ora kuwi arep maju bareng ya apa? Wis ngarepku kowe iki meneng wae ta. Meneng jero kok cerewet. Oh aku metu modar kowe tiba. Aja, aja, ndak rantas. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medhun, guys. Gek dirampungke pakaryane. Ayo! Surah merata jam rata yang bagian bodoh-bodoh sendiaki kau mau ngantel aku ya ini pembalasan Arya Kamandanu. Diajar karo Setyaki isih begogok ning kene. Wong iki aja sok sumbar. Ngono. Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene, ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono. Glopa-glape. Lupa gelapnya gajahnya kepengen mana ilahe gue ini omong apa? Aku malah nembang tuh ini ayo sendaki kare ngapa gue? Gue harus ngapa? Gue ngeyel harus sendaki apa perlu tak jempalan ini mana? Isi kurang gue ngajar karo gue kurang ayo ketono gondok bersih kuning keperondas gue. Neng nganti aku cilek sambat gedhe nglekar sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Senjaki, aku iki anak Semar. Semar iki dewa wis jawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedhep. Kok ndak dikira aku gawe-gawe. Ya. Delan ya. Satu. Dua. Tiga, empat, menggaring dasi itu, dasi dindulup ke sisa nora, dasi dindulup ke sisa nora, dindulup ke ora, ayo kau tatang mani, dindulup ke ya, lo, ada, dindulup mana sih rai, lo, dindulup ke ora, lo, terus langsung sekali nih, ding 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 ding, aku mabur Senjaki. Gong medeni iso ambles bumi iso mabur kok ora kula semanggaken kula mboten saged mangsa Bagong gilani katidayan nun sewu nggih paman garba ruci wonten menapa Bagong Bagong saged ambles bumi saged ngambah dirgantara kula semanggaken nggih
bodo-bodo. Iki cang gleleng, duk deng sama radeng, duk bis sama kubis. Ayo, sencaki mundur. Sopo iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut ta. Parat. Weh, Gatut Kaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tabasan ana sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbang aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejawab. Ayo ngejawab. Ngendel kira iso mabur sawangan. Jan ra wedi. Dun, medun. Medun kaya aku banter. Medun kaya alon-alon. Wulo ngece we. Padahal aku ra iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya apa mengan. Delon. Ah, semuanya ra wedi. Jedul. Mabur, langsung ambles. Langsung jedul. Waduh, cilaka iki. Kok kita iki ya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok aku mbok wedi karo kowe? Terus karemu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu nang iki ditentokke kowe apa aku sing tekaning pati. Oke, oke, ngejak pirang dina mana tau Gatut Kaca. Saiki apa ora minta ampun Gatut Kaca ora bakal tak wene macak tinimbangane kuwe urip tinimbangane kuwe bakal gawe geger negara Ngamarta bakul tak pancatku ndak utak jebol sirahmu waduh waduh piye iki kecekel ndasku mati deleng aku aduh. Kiai Semar, paripakso aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatut Kaca tak akoni. Aku kleru, ning anakmu yo kleru. Gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ing sak murwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripakso aku tegel karo kowe Bagong. Asem yo kah semute to kene iki. Ini merupakan orang mati pindah, kita girap-girap. Nyatanya dirubung semut tenan nih. Kita bisa diwara kami cokati semut geni aku ngerekasa. Eh saya, pokoknya orang tak gawe sungsang bawa no balik mumpung Bagong lagi ngeleleng. Ayo siapa singar kita mungcaku legani ngadi. Dasar para nyata Bagong. Kan belani Kresna ya ana.
Gator kancane wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi koyo arep mungsuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas Meguru Anyar. Sawangan. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Kantoro. Ora mandi ya. Ndi mabur, jare iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mesti sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur, mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babar blas iki. Lha iki piye iki nek iki nantar jo kok sik tak teliti nih. Apa ana kabel sing kucul utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sinchan wis metu. Sinchan diasmu. Ya salah ora omong. Mau ora ya omong-omong dadi kula niku ora pantes oki sinan ora. Piye iki? Minggir. Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek ana wangi Siwa Ndarawati tak wanenane go, tak jajale Kakang Antarja karo Antar Sinoi menang sapa. Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Iku sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengok. Ngopo Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk iki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamar dikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo nang omahe kuwi wis purba wasisane Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye, Dimas? Yen to tombak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu lakune Bagong. Ateges sapa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane gone bakal kepengin gawe tentrem negara Amarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulasara karo Kakang Antasena, Kakang Garukaca lan Mak Jelik Setyaki. Ngono Dimas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karang Kadempel. Mergo iki wong Amarta karo bapak ya wis arep budal ning Karang Kadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, rasa dadak melu Siwa Ndarawati. Maneh kowe melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku melu Dimas Antasena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora, Bagong. Syukur, syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa umpama. Iya. Wis nek ngono, Kakang manjinga jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karang Kadempel. Oh ya Dimas, aku manut karo kowe Dimas. Heeh, Kang. Wis katon padhang nggih wis kowe bali yo ana nek mulai senani bapak lho kok senani bapak mergane kula ora nggawa pusaka telu tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat lima sada aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin anu nggih mula kowe tak kandhani pusaka telu mau sejatine ora pusaka baik-baik nanging pusaka mau kedadian saka
Nalindro, Nalindro ingkang sekti Mahaburu. Mula pusaka telu mau panggraitane Tan Prabido kaya menungso. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka telu kuwi seneng ing burimu ngetuti laku jantramu Bagong. Masa? Tenan, aku ra goro. Kudus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadean saka menungso? Iya. Menungso kabeh tur ranalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki sing niki napa iki? Tumbak Kurawelang. Sing niku payung Tunggul Naga. Kok kaya gada lagi mingkup. Oh. Kuwi nek digarke ya iso. Oh, nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kuwi iso nyekel kuwi aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarine Punden Pandhawa nek aran nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Hah? Disembah. Menuju kewalan. Oh nggih, siap. Kemarang pusaka meniko lebet wonten Karang Kadempel ndara. Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur-lancur pendowar tak irit ning Karang Kadempel bantu karo bapakmu. Go. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih Ndara Tasina. Iya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya kok. Nggih, matur sembah nuwun. Semar mau sayekti orang mau meligi kepingin dan dari negara Ngamarta ingin ngaturin Kyai Semar ngendika ake yang tau rasuwe negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk bisa hobirat seko pegebluk mau yang tau Kyai Semar boyong Pustaka Jamus Lima Sada Tumbak Kurawelang lan payung Tunggul Naga kasinggihan mekaten. Nanging soko pangeranku kok ono niat liyane dene Kakang Semar kok boyong pusaka telu mau kok ora bu sampun ngantos gadai panyokro bawa ingin boten kalian Kakang Noyontoko kulo mertos pambeganing Kakang Semar Badranaya Arjuna kulo nonton maring adau kowe tak kanti yang kene iki ming bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya Kakang Semar wis mara gage wangsulan inggih inggih piye inggih ora usah dadak kowe wedi kowe percaya Nata Ndarawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyango Karang Kadempel. Nanging mengkono niat liyane Kakang Semar gone kedunungan pusaka mau, kowe aja nutuh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu Nata Ndarawati, ayo ta bebarengan dina samengko. Jugarake niating Semar gone bakal nampa pusaka telu. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine apa pancen keporo nyoto niate kuwi mligi niat bakal gawe tentrem ing Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka Kresna Sinayeng manggulo mintonaken dewi kramaniro
kanggo mitiran ning asto aneng asto. Oh, lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene mekaten pangandika paduka Janaka kula men paring adab. Tunggunen ning kene, aku tak golek Pintasraya. Supaya sampeyan nggone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating nata Ndrawati. Kula sumanggaken aja lunga lo Janaka mboten Koko Prabu kula tenggo wonten mriki. Thank you.
Sinowati jagat inari among mbak lumembak ombak ing samudra denceng-dencengan oh mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng kakang naradu kakang resi kaniko putra awerken sang warudayang pak pong buk boleng kali jadi sama singgawi berapa ini? Milo kayuwangan kalos benter sumuk sundul ngawiyak mboten pangling menika titah bujangkara ingin suan ngabiyantara ning ngarsa ulun kakang dalah menika kadidene kresna menapa ta sababipun dene narayana suan mongko tanpa tinimbalan tumunten katimbalana di wigatosipun menapa lah kok kadengaren kresna suan ngabiyantara kersa paduka di pramesti Bathara Guru kasinggian kakang Radu mugi kasih cak nuanggin jengan di kolengga lho nge nge sampun beten kirang merayogi kresno podo Rejo sak pramto kita iya pukulun tan sapi nangani kami dadar niring sambi kalo suani pun ingkeng wayah pun kresno kemarin lo kan terakan sembah semua ngeming mabek di kulo punju iya iya kulun tombak karyo bombong tiasulun orang lewat pengistulun untuk menapa marang jeneng poro kulo Narayana kula pun dinggo jimat paribe dayana ing kasantosan ingkang sabanjure ana parigawe apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun mula diage matur marang panjenengan ulun Kresna ingkang sepisan kemarin ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih pulun kalih-kalih menapa istunipun kula namung badhe nanjihaken dhateng kamontranipun Kakang Semar ingkang sekawin putusan ngelawan Atmajanipun Bagong supados samboyong pusaka ngamartata tiga inggih menika tumbak kara welang payung tunggul naga tuwin pustaka jamus miyang jimat kelima sada wonten aturipun Bagong sampun terwaca bilih Kiai Semar nampi sasmita bilih negari ngamarta badhe ketaman pegebluk satemah kathah korban ingkang mapan wonten negari ngamarta tumunten Kakang Semar nedyambirat pegebluk menika kala wau sarana nyuwun ngampil pustaka utawi pusaka tiga negari Ngamarta. Najan para Pandhawa lair bartos maringaken pusaka menika kala wau nawi nyuwun sewu. Radi Gotang petanganipun ingkang wayah pun Kresna krana ngemuti Semar menika mapanipun wonten ing jagat tegesipun tasih kasalira wadhag. Jernamipun titah ingkang tasih kasalira wadhag menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila kuwatir raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna. Mbok menawi wong niat sanesipun kejawi badhe ngremaken pageblok. Kula kuwatos menawi wonten niat sanesipun Kyai Semar nggihipun badhe kedunungan derajat pangkat sarana ngukup pusaka ngamartata tiga menika kala wau pukulun sesembahan kula. Kagat risang kapirang urin angkul kinempit kampit dosang reknaning bawono oh mas tuno musidam sekaring bawono langgeng kakang ismoyo ora pisan ora pindu mesti gawe ho derdah uning madyo podo niati kakang ismoyo yang kemengkono mau sayekti uga bakal nuwake rasa kuwatir penggali kulun Kresna yen to nganti Kakang Ismaya kedunungan pusaka katelune sayekti bakal wuwuh kekuatane Kakang Semar nggone urip ana ing alam padhang
Mula lamun sak trepe jeneng kita kudu bisa njugarake niating Kakang Semar. Gone ngoko pusaka tetelu ngamarta tumbak karo welang payung tunggul naga sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mekaten Bu Kulun? Iya. Malah niat lan gegayuhan kita nggon kita bakal njugarake Kakang Semar mau. Sayekti uluni deni sarta ulun kanteni Betari Durga supaya bebantu marang apa kang dadi ancas gegayuhan kita Narayana. Waduh ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Ing mekaten paring kana kula nyuwun pamit. Menawi sampun pikantuk palelas saking Marduka Iwangan Dipukulun. Keparenga kula badhe miwiti anggiri godha dhateng Ki Semar. Sumados sak mangke sampun kelampahan ngukup pusaka ketiga menika Pukulun. Iya iya, suruh titing ati-ati duga-duga diga. Durga, kula menapa diga ngadha wa Pukulun. Derek Kresna wayahulu. Bebantu marang Botri Poting Nata Ndrawati. Kula nampun ngestaken dawuh Pukulun nyuwun pamit madhal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kekarune. Kresna apa dene kita Durga. Sang sayan ilo wang wang non saya gula di buat anak kesel loh badai tumut tumut perkawis menikah namung semantan loh kula menikah kami tuan yang kaya wangan menayu wonten barang yang bingkong wajib loh jejakakan melayu bahan barang wonten yang keng boten leres wajib loh leresakan menapa yang datus pamutai pun kesel menikah saya kosipun menawi kula tonton mawi netra batin Kresna menika namung meri lan adreh menawi kaungkulan dening Kakang Semar. Mila lajeng damel-damel perkawis Kakang Rodo. Kula sampun mangertos namung semantun kula boten badhe anduh keparengipun Kresna. Milah niatipun Narayana sabab menawi mekaten kula damel gelaninipun anak kula piyambak jeneng Kresna menika titising Wisnu. Mila samangke dipun tonton kemawon. Sinten ingkang leres ugi badhe dipun resaken, sinten ing lepat tertentu badhe ngunduh wae ing pakarti. Ah, dalah. Ah, nggih. Kula kok mboten dungkap dhateng kemareng paduka. Monggo sinambi nganglang jagat dipun titip priksa kawontenanipun lampan wonten karang kadempal. Oh, nggih, monggo dipun dereken. Monggo Kakang Rodo sarengan Kanjeng Rayi. Ah, nggih, monggo. Kang kumiteraning asto Arjuna kula nuntun paring adawuh
nyoto sang iwang jagat giri prati ngah kamus ngedeni kawan karsaning pun ngakang para paduka mula waktu dina iki ayo gawe srana supaya Kakang Semar aja kasembadan muka pusaka telu poko rabu menapa mboten saya wis ta rasa dadak kakean gunung tanpa guna yen Siadi ora manut karo pun Kakang Siadi are manut karo sapa mula ta coba pikir Narayana karo Permadi ora iso pisah nganti tekan saiki Janaka karo Kresna ku ya ora iso dipisahake loro-lorone ngatunggal kaya godhong suruh lumah kelawan krepian dinelusi jerupane gregit tunggal rasane mula apa kang dadi karsaning pun Kakang Siadi kudu ngrajangi lajeng kepareng paduka wis to pun Kakang niat ora wujud nata Ndrawati mengko Siadi ya ora wujud satriya Madukara kanthi cara mangkono gampang ora bakal giri godho kata termaning Semar Badra ning Karang Kadempel kuwi nggih kula kantun dherekke mawon Koko Prabu dadine Siadi iki pancen lahir batin karo pun Kakang. Inggih. Koko Prabu kula namung nderek kersa waduka. Ayo nganggo jeneng sapa wae sakarepmu. Dicaketi Karang Kadempel. Aja nganti Semar kelakon ngukup pusaka telu yen perlu digiri kudu piye carane ya. Ayo Kakang tak derekake. Ayo Yayi. Dipun Joro Moyo Cemadung Dawu kula pun maling raga Cemadung Dawu kula pun maling sukma Cemadung Dawu batobat anak-anakku kabeh berkasaan jim setan priprayangan ilo panas mati ngleng-ngleng balo ngatanda kabeh ora tak wiji mboko siji pengarepamu ya kuwi Joro Moyo wonten Dawu entuk paling wong jagat kiri pratingkah nalika semana nata Ndrawati sowan kepengen ngurut giri godo marang ancas gayaning Semar mula waktu dinoi ke pasang yuk yuk katuju yang inu dini aku entok malilah melu giri godo marang uripe Semar langsak kabe moro padukuan Karang Kadempel wehehe kabe buddha lo menyang Karang Kadempel soso pono jiwaning kamu lo sak Karang Kadempel supaya mangro panembai mangro tinggalnya aja nganti tu minta ingin becek nanging gawin tu minta ingin ngoloh woi ngeh ngeh setelah akan jauh lajung pangkatipun berwadiopolo bincang meropok orang kita
sing mobil troli tantu mulai mangkat dino iki yo joro moyo kandinan nadi obrol sake-ake lho iki nyun pamit matal masiran sing hati-hati aja kaya bocah cilik joro moyo maling rogo maling soko. Thank you.
Bye.